bocah mbleguk tanganmu lah yo gedhi, mesti nek nyambel sedep. Sakake adi-adimu sing cilik-cilik, nek nyambel engko ora patek sedep engko nek mbok nyambel, kowe ae sing nyambel ya. Oke, sing gedhe ayo marahi sing apik. Langsung ditancap satu tembang sambel kemange asik. Goyang. Ayo yo. Asik, atur saja ta.
Marem nduk sambele. Ya, oke. Kok riwa-riwi ya napa le, Ton? Arep tak wenehi pentolan sampean. Nek kudu maju rene lho, Ton, aja metetek ning pojokan ae. Wah, ora ndang maju ra payu kengko bobor. Ayo rene. Udan-udan kok temamboh. Iya, pamundutan permintaan masih banyak lagi. Sekira dipenuhi atau dituruti permintaan dari kaula mudanya ya. Khusus buat cowok-cowok tengah yang kadang-kadang juga pasukan teletabisnya yang belum ngantuk. Ya langsung diaturi apa lagu nih? Ya, milih campur sari apa campur bawur apa campur aduk? Campur aduk. Campur aduk. Nek ngono kowe takon gulung-gulung dhisik. Ya, langsung ditancep apa lagu nih? Diaturi. Oh, kowe iki ape nyanyi apa leh tonton kok iso. Diaturi dangdutan ae. Dutar aturi ae kok iso. Dangdutan ayo. Apa lagune? Cinta Sewengi yo. Cinta Sewengi langsung sak awan mbok kon nyanyikno sapa? Gondol kucing yo. Sewengi sing sak awan digondol kucing. Ya langsung aja ditancap satu bang cinta satu malam. Duet apa single no ya? Single ae yo. Single ae wani kendel. Wah. Single. Lo langsung ditancap ya bersama yang akan bisa kita saya tebang cinta satu malam. Yuk, tancap. So. Mumbul. Ayo sing dhuwur. Ayo mumbul lari-lari. Oh. Asik. Selamat malam buat kameramen syutingnya ya. Spesial bareng Kusuma Shooting. Asik.
semuanya. Ternyata masih kurang banyak artis Wahyu Mangalo yang belum tampil. Langsung aja kembali diputar, kembali digoyang. Tak tampilin dulu bareng satu artis Wahyu Mangalo bersama Cek Sukini Wate. Asik. Aku yuk. Aku. Iya nih Sukini maju Lah ani. aku ketok era Sukini kok yuk. Ay asline jenenge Sukini gandeng dadi ledeke Wahyu Manggala, dadi artis terkenal jenenge diganti Ari Amelia. Kabotan jeneng dadi nganti kuru ngene kowe, Nduk. Wah, mripate masa hidup kedawan kaya wong ngantuk ngene. Asline manis kok ya Mas yo. Manis yo. Ning sayang Mas. Sayangnya apa ya? Jenenge kok Sukini iki lho, Cah. Ora apa-apa yo jeneng kok yo. Ayo kok jenenge Sukini. Ayo nih maju nih. Langsung ditancap lagunya apa Mbak Sukini? Jangan orang-orang ayo. Delok go tukang syuting nek ngincah kowe lho. Ya Allah Gusti. Ora nginceng aku asline kok yo. Nanti menteleng ngono iki ndek keahlian khusus kok, Nduk. Keahlian Sekolahe apa, dhuwur ya? lho, Nduk. Nek trimo kowe SMA dikecil karo tukang syuting, Lah Nduk. sekolahnya apa Ini yo? nek biyen sekolahe nek ora buakune duwe latihan khusus ahli nginceng tukang adus ndek cilike ora mungkin dadi tukang syuting. Ndak iya lho ketara guyu. Wah, ndek cilik kleno ibu adus yo mbok inceng kok. Wah, ora ngajar tenan. Iya iki lho, tak golekno sing cilik. Lho. Jaluk-jaluk ora metu sawerane. Iya, lah iya kebangetan tenan nduk bengak-bengok lambene lho. Kok ambane ra karuan. Tak golekno sing cilik iki lho. Sing ngape mbok model piye-piye gathuk. Nah, ora kegeden, cilik ngene iki pas. Pas ya. Cilik ya pas, gede ya pas. Di model orang-orang kok ngarep ya oke, di model orang-orang kok nguri ya ayo. Lah iki lho metu. Nah, iki bapake ngersake napa niki? Tresno udo. Ya Allah Gusti, tresno udo lho ya. Panjere 5.000. Sing iki ya apa? Iki apa iki? Kok mbok osok-osok ning kono ayo. Maksude sawerane 5.000 iki apa? Sing sitok Tresno Sudra. Sing siji padha Tresno Sudra panjere 10.000. Wong loro kok Tresno kabeh ya, Nduk. Kompak iki yo. Mbok 2.000 ya Allah Gusti Mas. Mas ayo kekna yo. Ya Allah Gusti. 2.000 neh genep iki go 15.000 ngene iki. Ya. Ya. Mbok neh ya Allah Gusti 18.000. Kurang 2.000 yo. Dulur-dulur. Kurang 2.000, Ora apa-apa, Nduk. Ngene iki mang aku nek ora disawer kudu ngenes ae. Ketoprak wis karek 4 dina tok tanggapan ya Pak. Ora ono sing nyawer. Ngene iki sok sasi suruh nggo candenan opo ayo ya. Bayarane wis do entek kabeh lah Dekku. Iki lho sing urung didol klambi karo anting-anting kok. Bangetan tenan ya, Dek. Lah iki metune yo. Aja lali ayo monggo. Gelang kalung oke ya. Matur suwun ngene ya rada banter. Hati-hati yo. Jabang bayi aja rontak ya ngger. Tiliki karo Pak Am lho. Anak sitoke pakane pirang-pirang ngene. Nek temandang teko ya do gembruduk. Langsung ditancap. Yuk. Ya, iki mau pamundutane orang-orang. Terus Nasudra ya, Nak. Oke, sayang. Iki pamundutane ya. Oke, ya. Minta nada yang rendah yang nyanyi Mbak Are Sukini Wati. Yuk, monggo. Pamundutan dinteni kae lho karo Pak Am ya. Goyangane sing seser ayo kene ben diemboine. Ora apa-apa ora ketang 2.000 lah ya. Telateni. Ayo mangga. Kok mbok kok kono kene yo. Lah, Nduk. Ben ora dicolong tuyul kok. Oh, Kang Mas. Aku wis meteng 3 sasi, Mas. Saiki wong loro kok ora gelem tanggung jawab iki sing tanggung jawab sapa Pak Ani? Ya Allah Gusti. Kang. Anak emes sampe gede lho, Kang. Delok kasmitone, Kang. Golek kaya sing akeh ya, Kang. Bangetan tenan ya, Nduk. Ayo goyang lagi yo. Asik, tukang syuting ya pengen daftar nawa. Emang gawe kuping. Asik. Ayo sini goyang sama Pak E. Asik. Perawan semengit ya Pak, hati-hati lho. Asik. Ini untuk maju gini. Nah, tinggi karo Pak E. Aduh, sing mare bagus brengose. Nganti kapan aku ra ngerti bisa nyanding sliramu.
abote dadi wong sutra Asik. tresno tulus ora dipercaya Goyang lagi. Ayo nduk, goyang sing banter. wong tuwa nandang suci Goyang, goyang. Iya sing banter. Ayo bongongnya di kono. aku wong durjana pancen dalan sing tak liwati ngalor ngidul mojengku parigasan turu setan uripku tansah kebab coba uang bagus tak enteni Asik. Lani wong tuamu paringmu kowe. sing sabar ya tresnaku Ayo goyang, goyang lagi. dadi cuekku Gusti sing tak puji paring ngono dalan kanggo tresnaku Maju semuanya bareng Wahyu Manggala. Ayo bareng artis-artis Wahyu Manggala maju sayang. Asik asik. Goyang lagi. Ayo muter. Goyang lagi. Ayo bokonge. Ati ubengno. Karo mesem. Ayo ben tambah sawerane. Ayo goyang. Rodok maju. Raja sawer. Ati pameri. Ladeke ayu ayu. Ladeke kuning kuning. Asik asik asik. Cok. abote wong suci Hey, hey, tresna tulus ora dipercaya uang tuwa ayo goyang, rodok maju, bocah ganteng, wani metu, karo nyawer, ya sing ayu, prawan-prawan, ya ledeke, ayu-ayu, bleguk-bleguk, asik-asik, ya pokonge, gede-gede, asik, asik, asik. paribasan turu plesetan uripku tansah kebak pacoban wong bagus tak enteni lane wong tuamu maringke Tahu, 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 tahu. sing sabar ya tresnaku tembe mburi bakal dadi duweku Duh Gusti sing tak puji paring ngono dalan kanggo tresnaku Asik. Terima kasih buat yang Are Amelia. Tresno Sudra permintaan telah terpenuhi. Iki mau pamundutannya gelang kalung orang-orang ya diselakno sik orang-orangnya nduk ya. Oke langsung ditancep yuk orang-orangnya. Iya, aku juga padamu sayang. Padamu kok mau 4.000 leh Mas. Mas kok kebangetan ya. Ya. Alah ya ya. Ngewangi gawe anak sak tulane kok mau 4.000 lah ya. Ya. nyicil apa iku yu Nyicil driji sikil nyicil menawa driji. nduk. Oh sayangku. Pemuda rombo wah ganteng-ganteng. Ya oke langsung ditancap orang-orang yuk. Hah? Yuk semangga. Iya sayang, jejer-jejer ayo padamu nis. Padamu sayang ya orang-orangnya bersama Ceng Anis. Gelang kalung ditunggu sayang ya. Nyelakno iki lho sing bengak-bengok sih. Ayo goyang, goyang lagi. Ayo goyang maju nduk. Ape sangoni pae.
Maju kok iso. Penyanyi kok kakean lewo ngono. Jos, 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 Anis maju. Netes banyu ing ngomong. Kenyang kaget ketiban on. Waya waya Nyong. Tak kira prawan barang tak kawin anake. Ayo sini sini, sini naik naik. pancen aku wis rondo rondo tua anak kelima Boyo. nanging aku sih bisa diwolak-walik kaya goreng ketela sapi mana larang regan Mesti wae. anak lima seje bapake Buat raja goyangnya yang depan juga. Orang melu melu. Ayo ayo jos. Untune ompong. Duwe anak segede iki. Orang melu gawe melu gendong. anak lima ake mangane penting mboke ake tirakate Ayo goyang, tambah lagi sampai rene 5.000 karo gemek bocah ayu, ayo maju lekok beli, ayo goyang maju lagi sampai rene ati emboy. Eling jaman semono. Duwe gawe nanggap manggol. Wayo John. Mune akeh dunan. Buat yang depan ya, goyang lagi semuanya. se lamun nek ake tenangan entuk duit karung-karungan Pokok gede John, asik. kondangan nganti akeh sing padha kelangan rawan rada padha wae mas jan empeng seser goyange Pokoknya gede ya, Dek. Orang melu gawe melu ngomong. waya waya ja Kegedet bokong. Duwe anak putile bocong. Ake orang melu gawe melu bopong. Titik saanake kabeh mono dadi resikone Masa resiko yo. Mas Manggon diri sikone. manggone si anak akeh Suara anaknya. Ayo goyang Kita. bersama-sama. Ayo goyang Kenapa? bersama-sama. Goyang lagi. Anaknya saya main ngone. Goyang lagi. Kuatir. ewangi ngopeni ya Mas Goyang kembali bareng artis-artis pagoda juga bareng Kusuma Vision juga bareng sound systemnya Mek Malam. Goyang kembali oh. Lo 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 lo. Elek zaman semana. Goyang lagi. Gawe nanggap manggal. Pokok gede John. Mulai akeh tenan. Penonton koder. Apa mau gede? Ye. sampun nek akeh tenangan entuk duit karung-karungan wong sing padha kondangan nganti akeh sing padha kelangan rawan rada padha wae Iya, Mas. Dek. Nadyan empeng enak rasane Tenane. Angge orang ora melu gawe melu ompong. Nemu rondo untune ompong. Duwe anak sing gede kingkong. Angge orang ora melu gawe melu ompong. anak lima akeh mangane penting mboke akeh tirakate Goyang lagi. Angge orang ora melu gawe melu gendong. Nemu rondo anake limo arep turu yo gelar koso. Angge orang ora melu gawe melu omong. akeh mangane Mangga. penting mboke akeh tirakate Terima kasih sayangku. Asik. Nak Cahayu. ayo Sini Mbak Anis. Ah, ah. Iki
iki gandeng wektune wis wengi iki mau ana pamundutan gelang kalung langsung diaturi langsung dipenuhi permintaan ya Nok ya. Oke sayang. Karo ngranti Gusti Putri Kencong Sari ya Nok. Iki wis wayahe ngirim ana ing Tetegalan Bandengan. Kowe kudu eling gaweanmu. Pakaryanmu. Ya, oke langsung aja ditancap gelang kalungnya. Milih sing ndi Mas sing nyanyi. Sik, artis Wahyu Manggala siap gerak. Maju ke depan 3 langkah, gerak. Iya sayang, padamu. Yang mana yang nyanyi sayang? Jajar-jajar ayu-ayu loh Mas. Medu-medu ngene kok. Sing ndi ayo dudingi Mas. Ndi mau sing njaluk gelang kalung cah. Kok wis ilang. Ayo sing ndi nomor loro? Nomor loro kondi, Sapi Brahma iki sing nyanyi. Bleguk dhewe ya. Ayo Sapi Brahma maju. Gelang kalungnya yuk semangga asik. Wah, ayo. Sapi Brahma loro takon maju kabeh iki Mbak Iwadi. Yuk yang lain mundur ke depan bersama Jeng Yanti Sanjaya juga. Wewe Perdana Rekor Surabaya. Asik. Loh mlebu hitungan kok melu mundur. Alah. Gedelwati ayo minta kawin. Kelewatan yuk gedel yuk. Saake kelewatan ayo gelang kalungnya dirombong karo Gedelwati rene. Saake cah ayu-ayu dhewe kok. Marahe aku bingung kakean senggak-senggake lho, Nduk. Ayo mangga Kang Mas. Mundur ke depan sih. Mundur ke depan sih. Mundur arek ke depan. Maju ke depan. Ayo langsung ditancap satu bang gelang kalung. Asik. Gedelwati. Ayo Nduk, kowe arepe dilamar bocah tengkal. Ape ditumbasno gelang kalung, Nduk? Ngono yo. Ayo mundur ke depan lagi. Asik. Maju semuanya yuk buat artis-artis Wahyu Manggala. Yuk, kembali putar maju.
gelang kalung. Gelang apa? Gelang rusak iki mau. Nganti lali kabeh. Sesuk tak patrekne Mas aja kuwatir. Gelange rusak kabeh kok yo. 50.000 tak patrekne. Tekan kowe iki kok yo padha ae leh, belas sablah. Aku bingung yo yu. Bingung perkara apa? Perkara diincang-incang tukang syuting ngene kok bingung. Aku bingung diinceng terus. Wong syuting cincak kaya siwur ilang pateke. Apa? Nek ndungu Gusti Putri, nek mireng bagong-bagongan. Bagong-bagongan. Gusti Putri jantenan ya, Nduk. Piyayine iki lho, apian tenan. Cengingisan kuwi apa? Apa mau sing gak diroke dari roncak-lancak? Gusti Putri niku apian. Saya menawi ngendikan menika. Walah, ndamel anu lho, ndamel niku lho kesengsem para abdi menika lho Gusti Putri. Jantenan. Ora ana nek aku gawe kesengsem ora abdi aku apa piye rumangsane. Para abdi menika menawi ngadi busana menika nulat kalian Gusti Putri Kencong Sari saestu. Ndra, Dawuh, masak apa mau Ndra? jangan kunci. Sayur kunci. Lho dadi ora kulino ngerti karmane si Adi Kembang Jaya to. Ngendikane Gusti Putri, iki dina iki kowe tak bagi masak sayure sayur kunci, botoke botok yuyu, pecelan yuyu kados ngaten ngendikane Gusti Putri. Lah menika sampun sumadya. Oh, dadi mau sing masak kowe to, Ndra? Anjir. Aduh tobat lho iki kok lek kebangetan. Bocah wedok masak kok ngono rupane. Lho, masak apa kamu? Sayur kunci. Heeh, sayur kunci pecelan apa? Yuyu. Yuyu. Lho. Oh, dadi tak cijuk pating gemrompiang mau kowe to sing nyayur kunci. Pripun, Ndara? Waduh, kok sing gemrompiang niku napa, Ndara? Lho mau sayurmu kuwi. Sungguh lebone apa ya sembujangan. Jarene sayur kunci. Sayur kunci ya lek kunjangan ya ono kunci lemari, kunci motor, kunci pipet, kunci Inggris tak lebokno kabeh. Lah jare botok yuyu kok yuyune tak buka isih merogel. Ngendikane pecelan yuyu, nggih sambel kula pecel terus yuyu urip niku kula tumpangke teng nggone nganu ndure sambel terus kula tutupi. Lah kok ora nyupit gathukmu kono. Mangsane kok ya masak-masak ora ngono kuwi jenenge bocah wedok sing sembranan. Carane masak kira ngono kuwi. Wis saiki ngene ya. Pripun? Caca, cukup aku sing ngirim ning Tegal Bandengan, kowe kabeh ning omah. Ning janjine aja nganti mengko nek kan Mas Pine besok mayono kondur, kowe matur nek aku ning Tegal Bandengan. Wah. Ya. Mapan yo. Kok kadinyaring Gusti Putri ngirim. Kadinyaring apa to ya? Adatabenipun kok sedaya para abdi ingkang ngirim wonten Tegal. Adat klupiane kowe kabeh nanging saiki mligi aku. Ngene lho Yung, jeneng sedulur. Senajan to si Adi Kembang Jaya kuwi kapernah kanggo aku. Ning tak anggap kaya adikku dhewe ora tak Saestu? bedake Kok jenenge ngisan ngono kuwi ta, Ndra? Ana tempe kok di lemper. Piye? Ana tempe kok dilemper. Lah terus. Ana ipe kok dioper. Tambahmu nek tak suwek. Tenang mawon Ndara, beres pokoke Ndara, nggih. Nah, mengko yen to Ndara kakung penewu niti pirsa, kowe aja nganti kondo-kondo lho, Nduk. Diopahi Gusti Putri ya, Nduk ya. Tak perseni kabeh. Perseni. Janjine meneng bae. Dijepake ngene. Mesake Gusti Putri lagi sakit cinta ya. Ayo.
senenge ngati. Upama Kakang Penewu Sukmayana kuwi ngerti nggonku nandur semangka mbok menawa dheweke bakal seneng. Jebul tenan. Yen to wong kuwi gelem nandur dirumpati kanthi apik, diupeni kanthi becik, wah undung-undungane ya pancen kaya ngono. Semangkane katon gedhe-gedhe, timune katon dawa-dawa. Yen disawang seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan, ora ketango saben dina. Di, aku sing teko ngirim Di. Mbak Yu Kincong Sari. Kae lho kirimane tak seling ngisor wit kae lho Di. Anten kirimane Mbak Yu? Heeh. Nggih. Oh, rahapane riyen Mbak Yu? Ah iya Di. Aduh, jan aku nek nyawang si Adi Kembang Jaya. Yo, bocah kaya baguse uleng-ulengan mindah ngopo nek aku iso cedak kelakon turu bareng karo si Adi Kembang Jaya. Rasane kaya ngopo to yo. Wis ning kene mengko mentolo rambut. Kajenan to Mbak Yu? Iya kok Di, waduh. Penyakit sirah ora mari-mari ngene iki lho Di. Anu Mbak Yu. Apa? Aneh. Aneh kepiye? Masakanipun Mbak Yu kok aneh dinten iki. Lho, masakane gini ya Di. Wasin niku Mbak Yu. Tenan apa piye? Nggih. Wah. Lah rumah saku kok ya ora apa-apa rasin to Di. Niki wau sing masak sinten? Aku. Mbak Yu piyambak? Ya aneh nggih. Lho, aneh piye? Aneh niku jarene nek prawan masak rada asin. Niki tandane yen to prawan iki pun seneng omah-omah. Aneh sampeyan iki pun kawengku dening kakung. Mbak Yu niki dadi bojone Kakang Penewu Sukmayana. Lah masake kok asin. Napa kurang to Mbak Yu? Kok kurang-kurang. Ah ngono kuwi jenenge ya kopian uyah kok ya. Ngaten, Mbak. Wis rampung Di. Pangan ta Di? Sampun. Siap iki Banjaya. Lho Mbak Yu. Aku ki gumun lho di pirang-pirang dina sirahku ngeluh terus. Mbok menawa kakean pikiran apa ya ngono ya Di ya. Mbok menawi saged kaken le mikir satemah bisa dadi sirah ngelu. Jane napa to Mbak Yu sing dipikir? Aku ki gumun lho Di. Perkara Aku sapa? ki cedak karo si Adi Kembang Jaya. Lho, sirahku sing mau ning ngeluh kok dadi ilang ora ngeluh. Ning rampung ora cedak si Adi Kembang Jaya kok umat meneh lho ngono kuwi lho dirak Sirah ngelu yen nawar Kembang Jaya bisa mari. Heeh. Sak pungkur awar Kembang Jaya sirahe kumat meneh. Iya Di. Nek ngaten nggih cedak kali Kembang Jaya terus mawon. Ben boten duwe loro sirah. Lho, iya piye Di? Lah mestine rak kados ngaten to Mbak Yu. Lah nek cedak mung trimo cedak, oke ora ngopo-ngopo ya rasane ra penak to Di. Ngene ya Di ya. Pripun? Bayi tak bloko wae. Guna-gunan. Aku seneng kowe dhewe kok Di. Apa? Seneng pripun to Mbak Yu? Aku pengen kok kelone turu bareng karo kowe. Heh? Rasa kaget. Kok aneh to Mbak Yu menika ngendikane? Heh? Ya. Apa lho kok aneh jane nggon ngendi? Nggih mesti mawon aneh. Mbak Yu niki bojone Kakang Penewu Sukmayana. Mbak Yu menika ipe kula. Nek tembunge Mbak Yu kok kepengin dikeloni karo Kembang Jaya, niki rak nggih saru dinulu to Mbak Yu. Nggih, untunge tangga Tegal niki kok do mulih ngepasi Mbak Yu ngucap sing kaya ngono. Nek ora nganti keprungu tangga Tegal, napa sampean mboten dibubuyu lho Mbak Yu. Si Adi Kembang Jaya. Lho. Rasa gagas tangga. Tangga ki menang keplok ning ora menang tombok. Rugi apa to ngurusi tangga? Sing baku aku karo si Adi Kembang Jaya. Ning kene aku wis bloko mentolo ra mentolo tak kandhake sine atiku mergo aku pancen kedanan karo si Adi Kembang Jaya. Tur maneh ngene lho Di, rasa gagas Mbak Yuki pernah IP karo si Adi Kembang Jaya. Ora apa-apa IP ra arane. Sing baku padha ngrasaki seneng rak ya wis to. Nah itu mindak ngoten niki nek mboten bojone. Niki dosa Mbak Yu. Piye Di? Dosa. Dosa? Nggih. Kowe iki kok ya aneh. Urip ing donya ki sine mung kepengin seneng, enak lan kepenak. Terus Mbak Yu. Rasa gagas dosa. Dosa nek konangan, nek ora konangan enake ra karuan ayo to Di. Dadi dosa niku nek konangan, yen ora konangan
enake ra karuan Dirasake. padha karo mlebu swarga. Lah, swargane wong donya, swarga donya iki isine ya kaya ngene iki. Kelonan ora bojone. Mbak Yu? Waduh, jan penak tenan iki. Upamiya kok Mbak Yu menika anggenipun nembung kados ngaten, Mbak Yu dereng dadi bojone Kakang Penewu Sukmayana. Mbok menawa kula gelem, kula saguh ngeloni Mbak Yu Kencong Sari. Nang redene Mbak Yu menika sampun dadi bojone Kakang Penewu Sukmayana. Anggih kula kudu mikir, sampeyan iki bojone Kakang Penewu, pindhane pepunden kula. Napa pantes nek IP-ne dhewe kok arep dikeloni? Napa pantes kula niki ngalap darbeke wong tuwa? Wis to Di, bola-bali aku rak ya wis kandha. Bab sedulur IP rasa digagas disingkirke sing adoh. Saiki paton kowe gelem nuruti karepe Mbak Yu, ning kene turu bareng karo aku ngrasake seneng. Ora-orane mengko nek ana wong ngerti luwe-luwe Kang Mas Penewu Sukmayana. Yen pancen kowe gelem, Mbak Yu pinter nyimpen wadu iki. Tak kandhani ayo to Di, enak-enak dikandhani kok iso. Upami kok niki kelakon nggih, Mbak. Upama kelakon kula niki ngimbangi menapa ingkang dados panyunipun Mbak Yu. Upami kok ngepasi kula butuh, Kakang Penewu Sukmayana butuh. Njur lek ngedom piye? Perkara kuwi gampang Di, wis ta percaya. Engko Mbak Yu iso mbagi wektu. Nah, Kang Mas Penewu Sukmayana ya wis sepo wae kok ya. Mbak Yu, Apa? boten ateges kula menika nampik menapa ingkang dados panyunipun Mbak Yu Kencong Sari nanging kula nyuwun monggo anggenipun tresnani Kakang Penewu Sukmayana tandes lair trusing batin. Jan menapa? Mbak Yu menika minangka panutaning para putri wonten ing Kapenewon Majasemi tindak sapecak muna lan muni tinulat dening para putri wonten ing Majasemi. Menawi Mbak Yu menika nggasel tumindakipun boten namung Mbak Yu piyambak ingkang badhe kasempyok ing ngawon. Kalebet Kakang Penewu Sukmayana ugi bakal kasempyok perkawis menika, Mbak. Aku ora wedi perkara apa wae Di. Mergo pancen wis tak tekati aku seneng Siadi Kembangjaya. Aku pengen turu bareng karo Siadi Kembangjaya. Ngopo kok aku dadak mikir neko-neko? Wis to, ora usah mikir neko-neko, ora usah kowe nggatekke sapa-sapa. Ayo tak bukakno kene lho nyambi sedhela Di, dikandhani. Mboten, Mbak. Kula ajrih. Kula wedi menawi mangke kula pikantuk siku dendaning Jawata. Jan Mbak Yu menika bojonipun kakang kula. Badhe kados pundi kula mboten badhe ngladeni Mbak Yu Kencong Sari lan malih nggih Mbak Yu. Sampeyan iki dadi bojoning priyayi kudune rak bisa digugu ditulat pakartine. Lho kok malah tumindak sampeyan kaya dene tumindake wong wadon sing mapan warung pelanyan siji sak udon loro sak urupan to Mbak Yu. Mangjaya. Kula Mbak Yu. Aja sak penakmu dhewe nek ucap kowe. Mung siji sing tak butuhake kowe gelem nuruti karepe Mbak Yu apa ora? Pangapunten, kula mboten sagah lelaki. Menapa ingkang dados panyunipun Mbak Yu Kencong Sari? Oh, dadi ngono to, Di? Ya, ora apa-apa. Ing kene sing kirang ndak lakoni. Mentol ora mentol aku tembung karo Siadi Kembangjaya, cetane aku seneng karo kowe. Iki wis ngono apa tembungmu, Di? Kowe kandha nek emoh ndak lateni, ora seneng karo aku nampik karo aku. Ing kene ora mung cukup kuwi gelo atiku lho, Di. Malah sing iso gawe gelo ora mung kowe dhewe, aku luwih diniso. Dandan tak onekke kuntul-kuntul tak onekke dadak. Tak pradolke Kang Mas Penewu Sukmayana. Mbak Yu Kencong Sari. Mbak Yu. Mbak Yu Kencong Sari. Apa to sekar? Gawa kirim-kiriman sumusul Tegal Bandengan. Entek-entekane jebul nembung tresna, nembung seneng kepengin tak keloni. Ya, arep pradul kelawan Kakang Penewu Sukmayana, nanging aku empuk pocapan. Sing ketitik Allah bakal ketara.
ngaren omah kok sepi banget. Biasane bocah-bocah do gojek. Lu tekan bojoku esuk kok ya ora ono, monggo rumangsaku ya ora pamit. Kok ngowah-ngowahi adat ya. Biasane lu ngelak-lunga iki mesti pamit, iki ora pamit kok ora nang omah. Kurang ajar. Kula kisinan, kula mirat kakang, kula jaluk mati mawon kula keduwen kajen kakang. Elon-elon sabar aja kesusu Nyai. Saestu kula isin kakang. Iya isin ya isin. Iki mau lagi tak rasani. Nggih. Ora pamit ora apa kok lunga saka omah bareng mulih malah sambat njaluk mati kuwirangan. Lho kuwirangan karo sapa? Perkarane apa? Kula niki wae ora ngirim ting Tegal gandengan kali si Adi Kembang Jaya to kakang. Kula ngirim si Adi Kembang Jaya. Ngirim Kembang Jaya. Nggih. Biasane kok ora tahu gelem ngirim. Ngaren kok gelem ngirim barang. Boten sapa? Boten ngaten kok kakang, ya wong jeneng sedulur, nggih to. Senajan to pernah ipe ning boten kula anggap kaya ipe. Kula anggap kaya adine kula dheweke. Lek kula niku pendakala mangsa nggih boten bendina nek kula ngirim sekali si Adi Kembang Jaya. Ngoten niku disawang tangga-tangga rae lho. Si Adi Kembang Jaya raitane karo Mbak Yune Kencong Sari kok gematine kaya ngoten. Lho kaya ngoten niku lho kakang karep kula. Ya apik nak ngono. Ya, cih kok cih. Lah terus kok bengak-bengok njaluk mati ana apa? Neng kebangetan kakang, ora ngira babar pisan. Jebule meneng-meneng kok gembol watu. Lho kakang, mentolo-mentawan si Adi Kembang Jaya. Lho ting Tegal bantengan sepi wong to kakang. Lho ora nyono ora ngino lho kula kok digeret-geret kula jeng diprawoso. Jarite kula diodol-odol kakang kula arep bisa turu kakang. Lho, sampeyan iki dos pundi to kakang? Ngomong apa ngene iku? Lho. Omong apa pripun kula niku saestu Lho boten. kowe iki kesandung ayat mimang ketemplean tapi ya omong kok. Boten saestu kakang. Dadi tenan. Saestu kula. Ora ngapusi. Kabar pisan boten. Kembang Jaya kurang ajar arep merkosa kowe. Ngoten nggih kakang. Wis kelakon ta urung? Dereng kakang. Malah wong urunge kok. Urunge kok geger ngono. Mangke riyen. Apa? Lho, sampeyan niku dus pundi to? Kena. Lha ya dina niki karepe si Adi Kembang Jaya niku mboten kelakon ngeloni kalih kula. Lho ning idet-idet kakang. Duweni karo sepisan ra kelakon mesti bakal diambali melih. Lah liya dina mengke nek kula niku dipeksa ya ora kenadeni kiambake. Lho nek mesti kelakon to kakang. Wis salah barang ngono kok dum-dumno lah. Sampeyan iki dis pundi to? Kok mangkel. Lho kula niku ora bojone sampeyan to kakang. Upama Kembang Jaya ketrucut tingkahe kaya ngono, jejere kowe kuwi dulur tuwa kudu iso ngelingno ben Kembang Jaya ora kurang ajar lak ngono. Pripun kakang? Ngelingno Kembang Jaya dikandhani. Apa? Mpun lek kula niku nalih. Boten trima pisan pindho. Lek kula ngelingi lho kok kebangetan. Dielingno lho kok tesih mbacot mawon karepe niku walah polahe ora karuan kakang. Jarene nek ngerti kula niku rasane jare merangsang mawon kakang. Ngene iku nak cara aku kok ngene. Lho pripun kakang? Jenenge wong selingkuh. Cara kasarane demenan. Nggih. Wong demenan iku ibarate wong keplok. Nggih. Keplok iku tangan loro lagi iso muni. Ya, bener. Padha wae wong demenan ya ngono. Pripun kakang? Siji karep, nak sing siji ora ya ora sida. Biasane iku sing marai sida iku wong wedok. Kembang Jaya nek kenceng lanak kowe emo ya ora sida. Lho, lah wong kula gelem kok. Lambe. Kula niku mboten gelem. Nek kebangetan si Adi Kembang Jaya lho, kula niku dioyok-oyok mawon kok, Kakang.
Ora ngandel. Saestu malah mboten niku lho Kakang. Kebangetan si Adi Kembangjaya. Artine sampean mesti mboten lara lah wong mboten krungu tembunge. Tembunge piye? Omong apa Kembangjaya? Si Adi Kembangjaya niku lho Kakang. Jarene kondo lho kok kebangetan to Mbak Yu sampean kuwi gelem-geleme ngladeni Kakang Penewu Sukmayana. Lho piyayi niki wis sepuh. Piyayi niki ya mok cilik. Upama to ngladeni sampean ki ya ora ana rasane apa-apa ya mok cilik lho kaya ngoten niku sampean dinyak ngoten kok Kakang. Kembangjaya ngenyek aku. Nggih. Aku wis tuwa. Awakku cilik. Nggih, Kakang. Apa-apane mesti cilik. Ya. Lelah cilik lelah. Lho. Innallaha ma'as-sabirin. Lho, makane piye sampean? Ora apa-apa dinyek dulure dhewe. Kon napakno anjene cilik tenan. Cilaka. Mboten ngoten Kakang panjenengan ki ngendikane aja biran-birin. Lah panjenengan mboten ngerti tumindake si Adi Kembangjaya. Lah apa neh? Kula niku wis kebangetan aku mau ya di. Lho kok tesih nekat mawon. Lho kula dimingi-mingi terus lho Kakang dipamer-pameri. Dimingi-mingi apa? Dimingi-mingi si Adi Kembangjaya. Piye? Mbak Yu, mengko nek nganti kowe kelakon turu bareng karo aku, kelonan karo aku, kowe mesti ngrasake seneng. Kowe mesti ngrasake bunga mergo aku ki piyayine gedhe dhuwur samumbarane gedhe. Lho, kaya ngoten niku lho Kakang kula dimingi-mingi sing gedhe. Jane kula nggih kepengin ngrasake sing gedhe ki kaya ngapa rasane, Kakang. Lho. Saestu kula mboten kepengin ngrasake sing gedhe, Kakang. Kula mboten kepengin. Lho kok tesih dimingi-mingi terus kebangetan to si Adi Kembangjaya niku, Kakang. Bojoku polahe kok ngene iki ndak ge. Lho, kula mboten ngoten kula niki ndejek kabeh lho, Kakang. Kowe iku klebon orang-orang ta no. Lho kula niku ndedek kabeh lho Mbak Yu nek kok mentala-mentalane ditembung ngoten. Ngono. Malah tembunge sing pungkasan sampe nek pireng Kakang. Nggih. Kakang Penewu Sukmayana ki wis tuwa. Kapan boyo tak enteni patine nek wis mati tak alap randamu Mbak Yu lho kaya ngoten niku lho sampean galak mati. Ngalup pakku kon mati. Nggih. Bajingan bocah iki. Aduh. Rasake kowe Kembangjaya. Lah wong enak-enak aku kepengin dikeloni, lho ditawani buotok karek kemplok ora gelem. Titeni kowe. Mesti kemawon Kakang Penewu seneng atinipun. Aku nyawang semongko marem. Nyawang tanduran lemu-lemu atiku bunga. Ning ngono siji sing jalari atiku loro. Perkawis menapa? Perkawis menapa? Kowe sing ngarani. Kowe sing ngarani. Rancingan menapa Kakang Penewu Sukmayana? Jancingan tengik kowe. Apik kelakuanmu kowe le. Yen ditakoni wong tuwa jare urung seneng karo bocah wadon, ditari rabi jare urung kesusu, entek-entekane jebul ngene iki carmu. Kowe isa-isane kowe arep demeni kowe dhewe. Yang sak iku sinten ingkang matur kalian Kakang Penewu? Menawi to kula menika badhe tresnani kalian Mbak Kencong Sari. Sing kandha bojoku. Mbak Kencong Sari. Iya. Tenanipun boten kula ingkang tresnani kalian Mbak nanging malah kepara. Mbak yu tedak pun tegal bandingan ngres-ngres. Katresnanipun Kembangjaya. Rahayunipun Kakang iman kula tasih jantung. Kula tasih kemutan menawi Mbak Yu Kencong Sari menika garwanipun Kakang Penewu. Dados kula mung cukup ngelingake kaliyan Mbak Yu Kencong Sari. Kang Jaya, Kula
Ora usah kowe pamatan sing maneka warna. Ora usah kowe pinter bekuk ilap ning ngarepku kowe Kembang Jaya. Kabeh kuwi mau mung kanggo nutupi alammu. Kabeh kuwi mau nganggo nutupi marang dosa lan kesalahan. Iya, Kembang Jaya. Kowe kuwi sedulur budi. Kowe kuwi pedhotane jaringane Kakang. Upama kowe arep seneng karo bocah wadon mbok kandha karo Kakang. Ora dadak nganggo cara kaya ngono. Kowe arep nyekakno nyawane Kakang. Kowe keduwong nek tak tunggoni Kembang Jaya. Aku karo kowe kuwi wis direk urip lolo Kembang Jaya. Tinilar sedo dening Bapak Sunan Murya. Jare wong tuwa semono kangel aku gedhekno kowe. Ben kowe tundure dadi bocah sing apik. Ngerti marang bebuden lumahku ana ing dalaning kautaman. Entek-entekane kaya ngono piwalesmu karo aku. Kowe mentolo karo Kakang kowe Kembang Jaya. Kakang Penae. Boten wonten catatan jroning atiku. Menawi to Kembang Jaya kepengin ngalap kagunganipun Kakang Penae Sukmayana. Saksedanipun Rama Sunan Murya. Amul Kakang Penae Sukmayana ingkang dados gatinipun tiyang sepuh kula. Menunggu dados pepundhen kula. Munafik kowe Kembang Jaya. Ucap bukan kaya ngono lahir batin kowe Kembang Jaya. Ucap kula tanbis jroning ati Kakang. Ibaratnya aku nandur pari itu kok lalang-alang. Aku nandur kacang nanging tukule rawe Kembang Jaya. Kang Mas Penae Sukmayana. Sinek-sinan Tegal Bantengan. Ing gegrahipun Kembang Jaya. Sumpah demi Allah Kang Mas, Kembang Jaya mboten ate nembung tresna kaliyan Mbak Yu Kincong Sari. Menawi ucap kula menika ngantos goro. Kula saguh pikantuk siku denaning Gusti ingkang murbeng jagat. Kembang Jaya. Kowe aja waton nibake sumpah kowe Kembang Jaya. Saya sumpah mukane nyebut asmaning Gusti sing gilar jagat. Sumpah kowe ora enteng. Menawa kowe ora bener-bener bocah kang tulus lan suci, kowe bakal nanggung perkara sing luwih abot ana ngarsaning Gusti kang akarya jagat. He Kembang Jaya. Dina wingi aku isih percaya karo kowe. Nanging wiwit saiki rasane wis ilang percayaku karo kowe Kembang Jaya. Jalaran kowe tak percaya nanging kowe khianati percayaku. Menawi Kakang Penae Sukmayana mboten pitados kalih sumpah kula sampun ical kapercayanipun Kakang Penae Sukmayana temanti kaliyan pun Kembang Jaya. Kangge ngandelaken kapitayanipun Kakang Penae Sukmayana pun Kembang Jaya lila mati. Kula ikhlas. Kula lila mati. Mbok menawi kanthi pejah kula ing mangkenipun anggenipun bebrayan Kakang Penae Sukmayana badhe gayuh kabagyanipun gesang. Nanging kang kesuwun Kakang, patine Kembang Jaya aja wong liya sing mateni. Nanging patine Kembang Jaya kudu saka Kakang Penae Sukmayana piyambak. Piye? Kula lila pati. Kula lila pejah. Nanging kula nyuwun Kakang Penae piyambak ingkang jaya kaliyan pun Kembang Jaya. Kowe aja meksa aku Kembang Jaya. Kowe aja meksa aku anggepmu aku ora percaya manten kowe. Ora percaya manten kowe.
Sing ngangon kowe rene iki lho sapa? Kula teko dhewe, Ndara. Kowe ndang alih, kowe sumingkir tak baleni kowe. Mboten, Ndara. Anake wong edian ora waras kentil kowe. Ampun, Ndara, penewu, ampun, Ndara. Ya. Nggih. Aku ki lagi nesu. Nggih, Ndara. Aja mbok padanen aku lagi guyon. Alah mbok ya. Aku aja ngonongi ngono iku malah ora iso ngomong. Kula nek wonten lincip-lincip niku kudu nyerat. Oh, iki lak patenane Kembang Jaya. Iya. Kakas kok iso. Alah. Hah? Wah, senenge nak sing iki. Ampun, Ndara. Lalu am sing ngene iki. Ndra, Nggih, Ndara, penewu kula. kowe aja nyarus perkara iki. Kembang Jaya tak pateni. Apa sebabnya? Ampun, Ndara, napa Sebabnya Kembang Jaya luput, Kembang Jaya salah. Dosa gede. Kembang Jaya mentolo arep demeni karo bojoku iki lho apa lek kok ngangkel ae. Krungu ora? Kembang Jaya arep selingkuh demen karo Mbak Yune dhewe bojoku Kencong Sari. Mboten kok, Ndara. Sing seneng niku mboten Ndara Kembang Jaya. Hei. Sing seneng ora Kembang Jaya. Nggih, Ndara. Sopo? Malah sing seneng niku sing ngoyak-ngoyak terus niku Ndara Kencong Sari piyambak. Wong wedok sing giatel, Ndara. Hei! Sembrono bojone wong kok gatel-gatelno. Gatelen piye? Gatelen piye? Niku leres kok, Ndara. Sing ngoyak-ngoyak kalih Ndara Kembang Jaya niku Ndara Kencong Iya, Sari. iya, iya. Niku Terus? saestu, Ndara. Sing memeti kaya pitik ape ngendhok niku Ndara Kencong Sari. Kowe aja elek-elek wong. Aku duwe bojo Kencong Sari ku ora mung trimo setahun rong tahun nang wis puluhan tahun. Nggih, kula ngertos, Ndara. Ora ana wong wedok sing apik nek ora bojoku. Ora ana wong wedok sing jujur nek ora bojoku. Lho kok kowe wani ngarani giatelen? Nggih. Memet iki Mas. kaya pitik ame ngendhok. Nggih. Kowe aja sembrono iki perkara iki. Nggih, Ndara, jalaran kula niku gadah bukti, Ndara. Tenan? Nggih. Duwe bukti tenan? Menika Nek leres, nganti Ndara. buktimu kleru aja takon dosa ora mung Kembang Jaya. Kowe tak pateni sisan. Ampun, Ndara, penewu kula gadah bukti saestu, Ndara. Punya. Alah, ya bukti kok mbok rogono sing ora-ora. Kula mboten krogo kok. Jare duwe bukti kok malah aku arep mbiyalah. Sekedhap, Ndara, niki mboten rogo-rogo, Ndara. Nah, ya. Niki gatelen kok, Ndara. Dia tak kukurno ngangkal ae bocah edian mbok piye iki? Buktine apa? Buktine ndi? Buktine apa ndang gawa rene, Niki nembe kula goleki kok, Ndara. Oh iya, malah sing ora-ora nek. Bocah iki mbok Arep bocah goleki piye? bukti kok malah sing ora-ora sing kok rogo. Buktine nggih kula dheleke teng mriki, Ndara. Mbok simpen alah. Ya nyimpen ora ning kono gak gene ngono. Niki ben mboten konangan kalih Ndara Putri. Ben primpun. Nggih niku. Ora ana wong ero. Nggih, Ndara. Mbok delek alah ya ilah. Pirang dina namung meneng ngono iku? Pun kalih minggu niki lho, Ndara. Kula Ya sinten. lang bayi ndae no cah. Gorene. Nggih sekedhap, Ndara, niki kula goleki kok, Ndara. Bisa nang gorene ora mentolo nyawang aku. Buktine kuwi apa to, Ndrek? Ora mentolo ngeti desa nang gorene. Iki lah kok kudu nyawang akeh. Ambune. Batik lho, Ndara, ambune, Ndara. Wong antek kulit gede ngene iki gene. Mateni wong. Halah, ya bocah iki. Sangat punten, Ndara, katake mboten saling. Ora genek. Katake mboten saling, Ndara. Wis salah. Yang ini kok orang jalur tak gecak iku piye kowe? Dari bukti-bukti layang tulisan layang kocar kacir tulisan ora kena diwaca ngene iki terus carane maca piye? Ndara penewu, jenengan niku pripun, Ndara? Sini. Wong layange kuwale kok.
Wah, ya Allah ya kok jungkiran kabeh. Saking bingunge pikir kok ya. Nggih, Ndara. Balo. Apa? Kula kaget, Ndara. Aku dhewe ya kaget kok. Kok ngene. Mateni wong. Bener nek ngomong gatel niku. Mentala nembung kepengin dikeloni karo Kembang Jaya. Ora warane. Nggih, Ndara. Ora dijeki sisan engko. Ndara. Iki cetha sing ngweni. Nggih. Daramu Kendong Sari. Nggih, Ndara. Kon meneh Kembang Jaya. Nggih. Ning ora mbok wenehne. Boten. Terus mbok simpen. Nggih. Apik. Kula sakake kalih Ndara penewu. Iya kene lha kok muni sakene ora karo diawel tak kene ngono. Ngono penyakitku ndek enom umat kesamplok modar lho. Ampun, Ndara. Bojoku gorene. Saestu Ndara sakniki. Ha, sobar bodho saiki. Oh ya aja seneng dhisik. Kowe digelane. Kembang Jaya wis tak jejeki, tak dupaki, Sampun, tak Kakang. jiotosi ben kapok. Nggih kersane kapok, Kakang. Neng bojo kuwi tetembungan garwa. Nggih. Sigarane nyawa. Nak bojoku kok dilamak wong, iki totoane nyawa, mula Kembang Jaya lak pasenane. Ampun, Kakang. Eman-eman bagus rupane ampun, Kakang. Eman-eman, Mbak. Mbak. Eman-eman apa? Mboten. Eman-eman apa? Mesake. Eman-eman kene. Menika ipe kula mesake wong dereng kelampahan mawon kok, Kakang. Dari kurang ajar tak pateni kok gue eman bareke. Loh. Iya, kena gue sawang-sawangan kok ya. Mboten kok, Kakang, mboten. Ya wis ora sido. Aku ya kalah yo. Piye? Mbok madakno bokong